kamu ini menganggapnya kutut. Ini kan jelmaan dari Jim Bunglon. Kamu harus tetap mengajari dia. Ini sesepuhmu. Jim Bunglon ya dilat raimu. Jangan marah. Jadi nek ngombe niki ya sing sopan to Ken kok. Ngombe ya ora. Dadi ki nek ngombe niki sing ngawur iki. Piye Mas? Sing ngombe malah kutut ngisor. Tidak, aku tidak mau berjodoh dengan kedua orang ini. Ora gelem piye to? Enggak mau. Kenapa kamu gak mau ger Enggak busuk? mau. Suneo. Iki kekamban lah iki kecilian. Tak golek sing pas gelem Sapa? Narso lho. Apa ya? Ya anggepen bae Bagong kuwi ali andono to, Ken. Wis to. Enggak mau. Wah, eneke ya iki kok. Mau ra mau eneke ya iki kok. Enggak mau. Ya iki. Mau ngemplok ya sawang. Aku lebih baik sendiri daripada harus disakiti. Ah, iya. Enggak, jangan pegang-pegang. Arab sendiri. Arab sendiri nak ingin warkosot to, Nduk. Ya Allah ya. Nyapa sama mau piye ngomong jare mau Pak Dekleng wis apa? Aku Mati ra ngejak budal sik ngomongane. Aku ngerti gone rasa bokon wis mangkat. Wong ora sah. Umpama ora dadi jodone saiki tak Bagong tak dadekke ingon-ingone Niken. Nah, ini ya. Selindro menyura kutut manggung. Nah, iki. Ya, saiki Bagong dadi kutut. Ya dari kutut. Ya. Kutute cilik. Ngawur. Lah niki Jam-jam ya ini kok. Iki kon nek Mas Fir'aun kok ngeri wae. Ayo. Fir'aun. Iki mobil mobil. Mas mobil. Oh, apa ta? Karimun. Iya. Nggih. Karimun lah ya HP Karimun Jawa. Ayo. Lah yo karimun. Yo, kutut manggung. Ayo kowe sing miwiti sik. Anu. Aku Bagong dadi kutut sing ngopeni Niken. Ayo. Yo, kasih nano. Maka, yuk. Dua lolo. Yo. Yo, saiki Niken golek aqua. Iki wancine ngombeni kutut. Ya, saiki sing nembang. Kalih nembang ya, Mas. Anu, omben. Lho kok malah wah kesenengan Bagong kuwi kok. Kula nggih ngelak. Ya. Ya. Karo muni. Jare mau Karo muni. Niken kan kutut sing kuwi beda biasane. Dek mau piye iki wayahe ngedos kok. Minumnya biasanya susu dikasih betadin. Kowe iki arep Jare ususmu sakit. sakit iki ora terus betadin dombe. Ya, omben. Ya kan ya. Ben. Iya. Dipasne Pan, ngene. utut kok geblas-geblas iki. Iya. Kowe ayu-ayu apa lamur, Nduk? Lah ngapa ta? Cangkeme nek kene sing mbok suntaki bolongan irung. Ya kan karo menikmati lagu. Ayo. Karo menghayati. Wirung apa sumur padha mbone. Apa Iki nasi padasan lempi. ngono kuwi? Kuwi dudu irung kuwi. Ayo. Wah, langsung irung kok suntake ra iso ngene lho. Iki emang kutute ra iso ngombe dhewe ya. Lah silet pintek ta. Ben omben. Omben. Entek kan? Telas, Mas. Sikok neh. Eh, Ayo. Ata. kayak nyuntek kowe bensin. kowe cari ngombeni bareng ngedos. Kaya ngesok bensin. Niken iki mesake. Contohnya nih kak, contohnya nih kak. Diwarai. Mas Yo kamu ini menganggapnya kutut. Ini kan jelmaan dari Jim Bunglon. Kamu harus tetap mengajari dia. Ini sesepuhmu. Jim Bunglon ya dilat raimu. Jangan marah. Jadi nek ngombe niki ya sing sopan to Ken kok. Ngombe ya ora. Dadi ki nek ngombe niki sing Ngawur iki. piye Mas? Sing ngombe malah kutut ngisor. Aku
turu malah tangi. Ayo. Ah, jare jenenge Blacky. Kata Ombeni Kak, ombeni Kak. amben Aja dhuwur-dhuwur to. Ora geduk. amben ana manuk ikut kata omben Putri, siap. omben Aku. Coba kamu makani, aku yang nyanyi. Ya, Eka sing makani. Ora. Itu makanannya pisang kan Ki, dia makan. separuh monkai, jadi manuk separuh monkai. Iya mangane buntute kok. Ngawur. Oh, buntutnya cilik. Ngawur iki dudu buntut. Lagi Kono jenenge cak-cakan. padasan. Apa? Padasan. Ndang wudu. Wudune ya. Makani sik. Makan nggih. Yo. Ayo niken. Niken sing nembang, sing makani Eka. Ayo. Docek isih. Makan. Oh ya doceki to. Aku lali. No. Sakulite dilolokke. Enak. Ata pakan. Makan. Iya. Pakan. Oh, alah. Pakan. Kowe nek pisang kan empuk. Terus? Rada atos tak pamahke ya. Gelem mo. Ora suti. Pekak. Ben mudah. Pekak. Malah kari ngolu. Kari ngolu. Nah. Enak to. Malah kari ngolu. Jadi Ini tuh keras. keras. Di lambungmu belum Wah. Nek ora gelem dimamahke kowe golek gedang to, Kak? Nggih. Idakan sik, didak. Ayo, makani neh. Makan. Ayo, makani, Kak. Pakan. Lali plastik. Pakanan. Sik. Apa? Rodok mambu no. Lah ki nek ra mampu wis dipangan Eka dhewe. Ora mambu lho. Sik enak. Sumprit mubazir tahu. Oh, ayo pangan neh, Cuk. Ayo. Rodok mambu cukup lambene. Ya kan. Manuk ikut tot. Kata pakan. Bareng. Entek iki, Kak. Nano. Ya. Hujan jari hujan. Au ake. Yo. Tak. Monggo, balungan so. Yo. Kenduli Apa sida apa ora? Uwit lo aja gampang
Rada nyongklang Mas Anggit. Yo Mas Kamerun jogeti Mas. Yo. Nduk nikene selok. Wis pokoke terus berkarya sekolah aja keri nggih. Mas Kamerun ya ngono jogete cah. Jan karon sih. Ha iya. Karon sih musika jenenge bokong tok. Ya ora apa-apa padha cendheke kak ya. Sik niki enten anu